panjenengan sak menika Gusti. Rahayu ibu ingkang garbeni sono sepi paduka. Luwe rahayu wong kang krungu pangantikaning Allah lan gateake. Mucal kawulo ndedonga kados Nabi Yohanan mucal sekabatipun. Menawa kowe ndedonga munjuk omang kene, duh rama kawula wonten ing swarga. Asma paduka kasucikna. Kraton paduka rawuh, karso paduka kalampahana ing bumi kados dene ing swarga. Kawula kaparing ana rejeki ing saben dintenipun. Saha dosa kawula kaapuntena kados dene kawula ngapunten tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Sarta sampun katandukaken ing panggudha nanging kauwalna saking piyawon. Ono ing kitab suci, Allah ngendika yen Al-Masih bakal rawuh pinangka juru slameting donya. Lelakon uripe Isa bukti yen panjenengane iku salah sawijining wong kang diwartakake para nabi. Nabi Yesaya menehi weruh menawa ana kenya kang bakal ngandhut lan nglairake jabang bayi. Pirang-pirang abad sakwise Isa lahir, mujudake apa sing wis diramalke sadurunge. Kitab suci nyatakake menawa sing dilairke kanthi suci iku bakal kasebut putraning Allah. Iku tegese Isa bakal kasebut putra Allah ing sajroning pangerten rohani. Kita kabeh nyekseni kasunyatan iki liwat lelakon uripe Isa. Isa nyarasake wong loro, ngapurani sak kabeh ing dosa, lan janjekake sawijining panggonan ana ing kraton dalem Allah kang langgeng. Isa nyerahake ragane pinangka panebuse dosa lan wungu saka sedo. Kabeh mau wis jumbuh karo rencanane Allah. Isa ngandika, sapa wae ora bakal ana sing iso njupuk uripku saka aku. Aku menehake miturut karepku dhewe. Lelakon uripe Isa ora mung genepi tulisane para nabi, nanging uga neguhake yen firman Allah iku suci. Para nabi nyatakake, firman dalem Gusti iku sampurno. Firman panjenengane langgeng duh Gusti. Isa dhewe ngendika, langit lan bumi bakal sirna, nanging sing tak ucapake ora bakal sirna. Isa rawuh saperlu maringi urip kang kaluberan, nanging nalika manungsa ora gugu kersane Allah ing Taman Eden, iku ateges manungsa milih dalane dhewe, lan tumindake iku misahake manungsa karo sing nitahake. Miturut kitab suci, kabeh manungsa wis tumindak dosa, lan opahe dosa yaiku pati. Yaiku mati kanthi cara rohani ateges pisah saka Allah saklawase. Nanging kaya dene Allah nyediakake wedhus lanang kanggo ganti anake Abraham. Semono uga panjenengane ngirim Isa Sang Almasih sedo kanggo kita. Urip sedo lan wungune mulihake hubungane antarane Allah karo sakabehe manungsa kang percaya marang panjenengane. Saiki, sapa wae sing nderek Isa ora mung diapura dosane, nanging uga kaslametake saka hukuman Allah kang langgeng. Kabeh manungsa kajamin mlebu swarga lan manggon karo panjenengane saklawase. Ya urip iki sarta bebase manungsa saka kesalahan lan dosa kang ditawakake Isa marang sakabeh wong saiki uga. Tawaran iki ora ateges nganut sawijining agama, nanging milih lan percaya marang Isa sing ngendika, aku ngadeg ing ngarep lawang lan ndodhok. Yen ana wong sing krungu swaraku banjur mbukakake, aku arep mlebu lan nemoni dheweke. Iku tegese balik marang Allah lan percaya yen Isa bakal lumebu ing sajroning urip kita, ngapurani dosa-dosa lan dadekake kita pribadi kang dikersakake. Kanggo mangerteni Isa ora mung cukup nganggo akal utawa emosi. Kita nampa Isa ada dasar kasih kurnia liwat pengandel lan kekarepan. Nalika manungsa sumadyo dadi pendereke Isa Almasih, mula kabeh banjur iso matur marang panjenengane sarana donga sing sederhana. Saiki mungkin para sedulur wis sumadyo miwiti urip ing ngarsane Allah. Yen pancen mengkono,
tirokno donga iki ing sakjroning atimu. Gusti, kawula mbetahaken panjenengan. Matur nuwun panjenengan sampun kersa seda ing kayu salib kangge nebus dosa-dosa kawula. Kawula ngaken lan maratobat saking dosa-dosa kawula. Kanthi saklebeting manah, kawula nampi panjenengan dados juru slamet lan Gusti kawula. Matur nuwun panjenengan sampun kersa ngapunten dosa-dosa kawula lan maringi gesang langgeng. Dadosna kawula pribadi miturut kersa panjenengan. Nalika kawula dados penderek panjenengan. Amin. Isa ngendika marang pendereke, domba-dombaku ngrungokake swaraku, aku ngenal sakabehe lan sakabehe melu aku. Kanggo urip kang kaluberan kaya sing dijanjekake Isa, mula saben dina para pendereke matur marang Allah sarana donga lan maca firmane. Kabeh padha nyritakake bab Allah marang wong liya, banjur dadi sedulur ambek kabeh wong kang ngasihi lan nderek panjenengane. Tansah elinga tumrap janjine kang endah. Marang aku wis diparingake sakabeng kuwasa ing swarga lan bumi. Ngerti yo, aku tansah nunggil karo kowe kabeh nganti tumekaning akhir jaman.